Ingkang tansah kawula hormati sedaya wali santri putra putri Pondok Pesantren Nurul Iman. Ingkang tansah kula tresnani sedaya santri-santri putra putri Pondok Pesantren Nurul Iman. Mugi-mugi sedaya santri-santri Pondok Pesantren Nurul Iman pikantuk ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang yuqaribuna ilallah. Mugi-mugi sedaya santri-santri mriki anggenipun thalabul ilmi dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi benjang saged terus dados santri ingkang bejo donya akhirat. Amin Allahumma amin. Dalu punika kula pikantuk nikmat ingkang luar biasa. Senaosa rada telat niki wau. Ngapunten ingkang kathah keranten Bangkong, kula niku termasuk bangsawan, bangsa Tangiawan. Lah dilalah jam 10 wau ngaji manten ning tangga, dilalah niki wau Jumat Kliwon jatahe khutbah. Akhire jam 3 wau ketileman. Tiliman diopraki bojo kula diutus ndang sowan Mbah Yai niki wau masyaallah. Akhire niku pun nyuwun ngapunten, alhamdulillah tangi tilem langsung dijak maem kalih Mbah Yai. Dadi rada padang niki. Kenek sego ngeten iki pun gayeng ngoten lho. Alhamdulillah masyaallah luar biasa. Kula remen suasanane tenang, adem, keranten nggih kathah piyantun soleh napa malih enten Mbah Kuri napa masyaallah. Mugi-mugi estu-estu perkumpulan dalu punika masyaallah. Niki mbak kula nggih dugi. Niki lho nek Bunyai Nurul sing ngaturi ngeten iki lho kulae ngundang dulur kulae angel kabeh. Niki mbak kula sing paling berbobot. Ning Hajah Naila Nailil Muna, Aida Nailil Muna. Niki mbak kula paling berbobot. Jadi kula niku tunggale papat. Lumayan gedhi, rodok gedhi, cilik, cuwilik ngoten. Fisike nggih. Ai kandung sedaya, kandung. Monggo Mbak Neli. Wis alhamdulillah. Rodok seter nggih niki. Stere ibu niku Yai pangestunipun. Alhamdulillah pun luar biasa. Ya Allah ningali santri-santri bungah sing dodolan nggih bodho laris wis muga-muga barokah saestu. Biasane kula niku nek dipun timbali kalian Hadroh Pusat biasane kula niku sakderenge ngaos kula jak zikir sareng-sareng, zikire ringan, mboten abot-abot, mboten angel-angel. Maos zikir la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil. Amin. Dados zikir menika sekaligus biasane niki nggih kula amalne kalih garangan-garangan niku. Nek jenengan mbok menawa kersa nggih mboten napa-napa. Nyuwun sewu, Bunyai kok jenengan piyambak ingkang ngados sih tambah gak iso obah dhewe. Ngeten niki. Alhamdulillah. Weh iki wis gak mudhuk-mudhuk iki. Lah kopine sak ciduk iki. Bunyai matur suwun Bunyai. Nggih niku istimewane Bunyai Nurul niku masyaallah. Mboten ngetawi si santrine kathah Pak beliau niku panggah masyaallah tawadhuke luar biasa. Mboten kaya kula ngeten iki. Alhamdulillah. Biasane kula niku nek dipun timbali Yai kalih tim hadroh biasane sakderenge ngaos kula niku maos zikir. Tujuane mboten lintu-lintu mengke nalikane ngaos niku kersane bener-bener iso mlebu ning atine awake dhewe. Jadi kaya tamu-tamu undangan kaya Buka Jidiah, kalih putrine ngeten niki. Mengke wangsul niku gen ora mek gur entuk story tok. Biasane kan wong-wong niku engko nek ngaji karo Gus Idam mek mulih entuk story tok. Alhamdulillah, masyaallah, tabarakallah. Wis mek status ngono tok. Mari kuwi po dekengan pusat. Tapi mungkin nek ditangleti mambengi Guse ngomongne apa pokoke apik. Dadi gak roh. Lah niki kersane ilmu niku estu-estu mlebu ning jero ati, gen bener-bener manfaat. Terus syukur-syukur awake dhewe iso ngamalne, mantun niku syukur-syukur iso nularne ning kiwa tengene awake dhewe. Saderenge ngaos monggo dibuka atine awake dhewe kanthi maos zikir. Membaca zikir la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil. Amin. Niki saged damel wadhifah kegiatan panjenengan. Syukur-syukur sedina istiqomah maca ping 100, mboten usah kata-kata, sedina ping 100. Kula yaum mi'ata marrah.
Mbuh wektune bar zuhur oleh, bar ngasar oleh, bar maghrib oleh, ngisa oleh, sembarang kali lah. Pokoke istiqomah. Istiqomah bar subuh terus. Kok jenengan istiqomah maca zikir menika? Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man qala la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin fi kulli yaumin mi'ata marrah kana lahu amanan minal fakri. Wong kuwi bakal dikei keamanan saka kefikiran. Insyaallah rezekine saldone unlimited. Lancar, anak jaluk duit, tuku kitab, tuku kudung rupane pink, wis dilalah enek. Wis enek panggah ora enek alasan, dilalah enek mbok sapi moro-moro manak, wedhus moro-moro manak, padahal urung dikawekne moro-moro manak. Wis enek ngoten niku lho, nggih dilalah ngoten niku. Alhamdulillah kula niki alhamdulillah, nggih mboten kok takabur napa ujub, mboten alhamdulillah. Dan niki wau lekas linggo tangi tilem teng dalem Yai Saiful ngoten Gus Latif moro-moro jenengan tasik ngerokok nggih alhamdulillah rompak. Nggih rokok teko dhewe, ngoten teng mobil niku wau nggih tawani rokok malih karo Yai, sak mobil kalih Yai to kula. Nggih alhamdulillah. Pun enek dilalah enek ngoten lho. Cangkemi panggah ngebul mawon. Dilalah rezekine lancar. Kana lahu amanan minal fakri. Jenengan maca zikir niku info saking pusat A1 nih Kanjeng Nabi. Man qala la ilaha illallah al malikul haqqul mubin fi kulli yaumin mi'ata marrah kana lahu amanan minal fakri. Aman saka kefikiran. Mugi-mugi sedaya jamaah ingkang hadir, masyarakat Garum rezekine lancar kabeh. Benjing nek pun diampiri Israel mlebu alam kubur wa yu'manu min wahsatil qabri, didohne saka siksa kubur. Dadi umpamane nek sing disiksa tukang rasan-rasan, tukang hibah, tukang ngrasani gurune. Sing tukang ngrasani gurune wonge teko biasane kudunge pink lambine putih. Lah. Muka dimae ngeten niki Gus, penting gayeng Gus. Sewante mawon nggih to. Lah niku sesuk ora entuk siksa kubur, slamet tangi-tangi dina kiamat. Terus nek wis diadepne surga karo neraka, lawang surga mbuka meblak-meblak. Manggakne panjenengan. Mila kula yakin sedaya ingkang hadir niki ahli surga kabeh. Hai jenengan istiqomah nih la ilaha illallah al malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Wonten hitungan ke-100 dilengkapi la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Pun jojis niku rezeki lancar, aman saka siksa kubur, dadi ahli surga. Pun insyaallah istimewa. Alhamdulillah, masyaallah derek bunga, derek marem. Kula niku teng Blitar Barat tugase ngurusi garangan. Tapi alhamdulillah derek bunga derek man yang alhamdulillah diasuh oleh beliau Mbah Yai Saiful Bahri, Kiai yang istiqomah. Masya Allah kalih bunyai nggih istiqomah luar biasa, tawadhu'e luar biasa, figur-figur yang luar biasa. Bahkan niki wau Mbah Yai dawuh wonten mobil niku cerita kalih dalem. Nggih alhamdulillah, ya alhamdulillah Gus. Senajan karo sekolah cah-cah kuwi alhamdulillah ya kata maknun. Masya Allah. Maknun niku padahal wong niku ning pondok salaf mawon kadang awake dhewe ora tek kober. Wong kula niku ya tau mondok wis kaboten kadang. Biasane pol-pole cah harus sekolah niku meriti, tapi alhamdulillah meriti alfiah teng mriki dikaji dengan baik. Mantun niku malah jek dilanjutne kataman maknun. Masya Allah. Luar biasa. Bejo-bejone sing ditakdir purun mondok, mantun niku bejo-bejone wong tua sing duwe anak-anake gelem mondok. Lho sakniki niku ewet saestu. Orang dalam hidup ini butuh yang namanya petunjuk. Wong urip niki butuh sing jenenge petunjuk. Lho maksudipun pripun kados to? Walaupun Karanggayam Garum niki wau kok kula niku mboten pikantuk petunjuk, semisal jebor enggak ditelepon Gus Latif, mantun niku patwal kula karepe dhewe. Paling 12 rene ternyata daharane makmane dicepaki teng mriko. Jarukno cara 12 rene ya luwe aku mang.
Lho nggih. Ya nuruti patwal kumang kudu rene. Lah acarane mriko Gus. Manut Gus Latif, kowe apa sing duwe acara kula kotene. Oh nggih. Barang teng mriko kalih Yai diutus dahar, poh padang Gus. Oh, panjenengan yo utek-utek sego. Nggih. Akhire ngoten niku. Lah, uang niku nek entuk petunjuk, perjalanan yo cepet, teko nggen yo slamet. Leres napa mboten? Tapi wong urip niku nek ora entuk petunjuk bingung. Duwe akeh ora entuk petunjuk. Nasarupne duwite, manfaatne duwite bingung. Memiliki jabatan yang tinggi tidak mendapatkan petunjuk, ya bingung karepe dhewe, bahkan potensi bisa terjatuh lalai akan posisinya. Wis pokoke wong model apa butuh sing jenenge petunjuk. Viral, populer ning YouTube enek, TikTok enek, IG enek, Facebook enek, ya wis kaya Gusmu ngeten iki lho. Lho. Tapi orang entuk petunjuk, ya bahaya. Cobaane kan banyak lho, kaya Gus Idam iki mang, wah niki wau cara dikawal santri biar ternodai aku. Lah, ket mulai enom tuwek pengen nyakar, dhuwur ra kenek ngesor, kadang tewengah sampai tak tutupi lato-lato kuman. Tapi nek entuk petunjuk, akhirnya uang niku wau malih tertata dengan baik, diarahne, didhawuhi, diarahne dengan baik. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-An'am, Allah Subhanahu wa taala dawuh, "Faman yuridillaha ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Menungso niku nek dikersakne kalian Allah Subhanahu wa taala, faman yurid ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Uang ini dikersakne entuk petunjuk karo Gusti Allah, wong kuwi bakal dikei ati sing padhang, ati sing jembar untuk mempelajari, untuk memahami, untuk memeluk agama Islam. Lah niku tandane sinten Gus? Ya santri. Mulakno istimewa, kula wastani bejo wali santri sing anake gelem mondok. Bejo bocah enom sing sak mangkin purun mondok. Masya Allah, apa neh metodene kados Nurul Iman niki, Masya Allah luar biasa. Ilmu akademisnya tidak tertinggal, ilmu alatnya untuk memahami, untuk mempelajari, membaca kitab niki ya tidak tertinggal. Wah niki angel, biasanya kalah salah sitoke. Lah niki ranten Mbah Yai Riyadho nggih kuat, istiqomah nggih sae, bunyai nggih ngoten, gus-guse ning-ninge nggih semangat, Masya Allah. Mugi-mugi Nurul Iman menika terus saged ngrembaka beto manfaat damel umat. Amin Allahumma amin. Tapi nek uang niku ora dikersakne untuk petunjuk, wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja. Atine sempit, nyawang cah mondok ngono ya nyapo ngono kae golek apa. Hatinya sempit dan sesak untuk memahami, untuk mempelajari agama Islam. Ka'annama yas'adu fis sama, seakan-akan mendaki ke langitnya Allah Subhanahu wa taala. Mula Masya Allah kula niku nek santri ngeten iki mesti kemutan. Kemutan kula riyen dihapusi kali abah kula. Kula riyen iki megah mondok. Jadi tunggal kula niku papat. Berbobot kabeh. Ning Neli niki hafal Quran, Gus Dalhar niku niki malah cerita Gus ngapunten. Wong yo santri-santri gen mudeng lah. Ning Neli hafal Quran. Dipek mantu kiai. Gus Dalhar mondok teng Malang dipek mantu kiyaine. Ning liya entuk bojo hafal Quran. Lah kula niki mbiyen kanca ning garangan. Abah kula niku ngapusi, "Le kowe iki diceluk Gus, ra ketang setahun rong tahun mondok. Teng pundi to, Bah? Sak sirmu. Engko nek kowe mondok wis to kowe njaluk apa tak turuti. Ning ya ora usah nyan critakne, apa ora usah nyan terokne ngoten lho." Akhire dihapus kali abah kula. Wis nganu ae. Kowe njaluk apa sok? Dadi tahun pertama, tahun kedua niki pikiran kula niku peleng motor. Knalpot nyun sewu Yai. Kula keranten yakin niki mesti enek sing ra kerasan, ngene jek enek mesti enek isi loro. Sing jelas kudu ngeping lambine putih paham. Karo sing kopiahe menceng kae. Lah, nek ra ngono sing kopiahe rupane stabilo ijo karo pink kae. Lah. Paham aku pisan, tersangkane ndi ngono. Nah akhirnya kula niku mondok ya ora kok mikir nahwu, mikir sorof, mikir fikih mboten.
Setahun rong tahun iki ora krasane. Dadi ben buka lemari ngono pikiranku knalpot, engko mulih tuku knalpot apa, peleng apa, engko montor apa. Setahun rong tahun blas ora krasane. Dilalah hebat nek ngapusi abah kula. Tahun ketiga ati niku moro-moro morat-marit. Mati moro-moro morat-marit pengen ya Allah kok pengen mondok neh. Aku iki dibakno sik goblok. Ya Allah aku iki dibakno ora ngerti apa-apa. Akhir kali ibu niku didhawuhi le kuliah kono ning Malang kaya masmu. Wis jurusan apa ae. Akhire kula niku engko nek daripada besok meri. Besok meri masmu tak kuliahne awakmu ora tak kuliahne mboten Bu. Pun kula tak ngaji mawon. Dipeksa kali ibu kula. Akhire kula sungkem abah kula pangestunipun Bah nyandungane mboten ketampi. Ibu kula tukaran kali abah kula. Piye to anake dongane ora ketampa kok malah amin iki piye to Bah? Wis to bene. Akhire niku kula kuliah daftar sing angel-angel, jurusan kedokteran, nomor 2 nuklir. Nggih Yai. Nomor 2 nuklir saestu niku kula jek kelingan. Kali ibu sewangone sing akeh jawane gen semangat. Teng mriku kula ngopi, telepon Gus Dahar, "Dik, turu ning omahku, Dik." Enggak, ngopi. Metu nggarap dhisik dhewe. Wah, anake jenderal, anake dosen, rektor nggumun kabeh. Wong ndi wi? Dari mana kamu? Dari Blitar saya. Kok cepet nek garap? Biasa di luar kepala. Lho ngoten. Biasa di luar kepala. Ora ngerti ya ngawut kuwi mang. Weng ngoten. Akhire kula mboten ketampi. Ibu duka nukari abah. Gara-gara dongane abahmu kuwi. Akhire kula njaluk tanduk. Kula niki tasik goblok. Kula njaluk tanduk. Lah engko sok meri karo Masmu mboten, Bu. Kula yakin dalal tu taliban fa'azaz tu matluban. Kamu hina ketika mencari, tapi kamu mulia ketika dicari. Aide golek ilmu rekoso, kangelan. Wis kangelan. Kula riyen mondok niku sandale ilang-ilang. Lho nggih, kopiahe jamur. Lah iki nek sing nyauri sami iki. Sing gosop ya sandingmu kuwi lho. Wis ora usah khawatir, roh kabeh aku wonge. Kene anak buah Mbah Kuri nyel. Ya tenan. Wis akhire kula niku nelongso ngene. Nelongso ibu pun ketir-ketir, "Bah iki engko piye ngene-ngene." Rekoso kula riyen. Malah mantun niku saking kula niku ngrasa nek bodho poso pisan. Wah awak kuru, sakniki kuru, riyen luwih kuru nek. Jan kaya busung lapar niku. Pokoke benenek wong cethuk kula niku dikira ora diopeni kalih ibu kula. Akhire langsung poso, tirakat, ngaji, mempeng didhawuhi Mbah Yai mempeng. Pun ngaji terus wis meneng ae. Terus ditakoni kalih tangga kula takoni, "Dik kok ora tau ketok ning ndi?" Tangga kula niku nek nyeluk kula, "Dik, sampeyan ora tau ketok ning ndi? Mondok ning Kediri. Golek apa? Aku kerja ning omah kuwi wis bayaranku 2 juta, 1.500.000. Lah wekdal niku sak wulan niku kula kirimane pira? Pokoke seminggu niku kula tirakat niku dikirimi akeh wegah. Njaluk 50.000 seminggu. Masak piyambak kula. Lah nek mulih nggawa terong, nggawa apa ngoten. Pun akhirnya kula lakoni wis istiqomah, masya Allah, alhamdulillah. Tenan, dalal tu taliban fa'azaz tu matluban. Biyen nalikane goleki kaya ino-ino. Koncone bodho bayaran kene rekoso, koncone bodho penak kene kaya rekoso. Tapi masya Allah sakniki wong antri jadwal wis ora leren. Wong antri jadwal ora leren. Fa'azaz tu matluban, kowe digoleki mulya nalikane kowe digoleki. Biyen ning pondok ketarane nguras jeding. Sakniki sing nguras jeding kula rayan. Nggih. Biyen ketarane wae ning pondok ora dikawal, wah kuwi pejabat, gubernur, bupati. Wah ya mohon maaf Gus Idam bendina saiki. Lah. Man khodama hudima. Sapa wonge sing ngladeni mlakno khidmah. Khidmah. Kula sering mengutip ketika menyampaikan dalam kalangan santri, mengutip dawuhipun Syed Alawi Al-Maliki, sabatul ilmi bil mudzakarah. Melekatnya ilmu niku dengan mudzakarah, bulan baleni ilmu niku wau. Ditakrar terus, murajaah terus, deres terus. Wa barakatuhu bil khidmah. Terus nek pengen barokah ilmu khidmah, ladenono wong sing duwe ilmu. Lah pondok yang seperti inilah jawabannya. Teng mriki niku kan enek roan, khidmah ning dalem dan sebagainya. Nggih napa mboten? Wa naf'uhu biridha syekh.
Nek pengen ilmune manfaat barokah, piye carane jenengan iku wau nggarai gurune jenengan mesem ridho karo kehadiran panjenengan. Pun insyaallah mesti dadi wong mulya kabeh. Amin Allahumma amin. Lho kula yakin jenengan niku bakal dadi produk-produk langka. Lho nggih saiki ning jaba ning alun-alun ibu roke ndek-ndek kok. Roke ndek-ndek sak udel dan sebagainya, rambutnya digramason, rambutnya teyeng. Lah kok saiki enek cah wedok, wong kula mbiyen golek mar'atus sholihah direwangi sampai teko Kediri, teko Lirboyo kono. Lah ngerti ning Garum akeh stok ngene ya rene mbiyen. Ning krana wis kadung. Krana wis kadung ya ora aneh, wedi arep sandingku iki. Alhamdulillah, niki nek wis wareg nggih ngeten niki Yai. Wis penting nyenengne Yai Saipul. Mulakno panjenengan sedaya, masya Allah, orang-orang pilihan Allah Subhanahu Wa Taala, sejalan dengan apa yang didhawuhkan oleh Allah yang saya sampaikan niku wau, jenengan iki uang sing dipilih entuk petunjuk saking Allah Subhanahu Wa Taala. Mulakno kudu istiqomah, kudu tenanan. Insya Allah rekosone panjenengan saat ini itu akan membuahkan hasil di masa-masa yang akan datang. Amin Allahumma. Mugi-mugi sedaya ingkang gadah hajat dipun ijabah dening Allah Subhanahu Wa Taala. Sakniki kula tanglet dhateng panjenengan sedaya. Sing pertama santri sik. Jenengan-jenengan iki pengin dadi wong mulya napa mboten? Wali santri kula tangleti pengin duwe anak, duwe keturunan dadi wong mulya napa mboten? Pengin duwe anak, duwe keturunan atine lembut, latif. Kados Gus Latif menika lho, atine lembut, dituturi penak, diomongi penak, diomongi ora nyuwuk. Pengen napa mboten? Mesti pengen. Wong lorone wong tuwa iki kan nek duwe anak, anake maneni. Leres napa mboten? Lara. Walaupun kula anak kula jek cilik ngono iki lho, wong tak kon ngetan bar cahe ngidul ngono iki aku ya tersinggung kok pisan. Walaupun novel iki jek cilik ngono iki wis krasa ae dhewe. Nah, artinya kabeh wong tuwa pengen duwe anak sing atine lembut, latif. Terus mantun niku kabeh wong tuwa nyun sewu jan pengen napa mboten duwe anak, duwe keturunan, anake jenengan niku wau duwe sifat welas asih karo wong liya. Dhuwur mantun niku ya ditresnani wong liya. Wonge akeh sing seneng ngoten lho. Pengen napa mboten? Nah ternyata kunci munggah derajate, kunci anake gen atine lembut, kunci anake engko gen ditampa masyarakat, ditresnani wong. Niki kuncine adalah ilmu. Ilmu. Lho, jenengan kudu mirsani. Aja mek gur, ae dhewe iki aja mek gur ndelok suksese Mbah Yai Saiful kalih Bunyai Nurul. Yang tingali beliau-beliau santrine ewon, tapi panggah ngladeni khidmah. Lah niki lho. Inna likulli natijatin muqaddimatan. Setiap hasil dari sebuah usaha itu pasti ada, setiap hasil dari sebuah usaha itu pasti ada perjuangan pendahulu-pendahulunya. Lah niki istimewa nih, masya Allah. Kok ya dhewe HP-ne ganti ngono iki mlakune siji lho. Ya ora. Udunge anyar titik ngono kuwi wis omongane siji ae dhewe. Alhamdulillah, Mbah Kuri. Tapi mboten kundur niku nggih, insyaallah. Mboten Lirboyo. Nggih. Siap. Jan manut angin tenan Mbah Kuri. Tidak bisa dibaca. Tidak bisa dibaca. Lanjut nggih. Aide pengen duwe anak mulya, diunggahne derajate karo Gusti Allah. Sing iso ngunggahne derajate Gusti Allah to. Nomor loro pengen duwe anak keturunan atine latif, lembut, dituturi penak. Nomor telu pengen duwe anak ditresnani wong akeh. Niki ternyata dari semua hajat keinginan panjenengan mulai derajat dhuwur, atine lembut, mantun niku digandrungi wong kathah. Niki kuncine ngilmu. Wonten kitab Minhajul Muta'alim karyanipun Al-Imam Al-Ghazali niku dipun dawaken. Qolal hukama, dawuhipun ulama ahli hikmah. Al ilmu salah satu ahrufin. Ilmu itu terdiri dari 3 huruf. Yang pertama adalah ain, kedua lam, ketiga mim.
masing-masing huruf niki ana maknane dhewe-dhewe terus yo nggawa barokah dhewe. Sing pertama ain, fasdiqul aini minal iliin. Ain teng mriku wonten lafaz ilmu menika ini dari kata iliin ingkang artosipun tempat yang tinggi, kedudukan yang tinggi. Mulakno wong niku nek duwe ilmu gampang karo Gusti Allah diunggahne derajate. Mulakno ora kena ditebak. Ngeten iki kadang enek sing penggayane turu ning sor pemean. Moro-moro sok dadi bunyai gedhe. Ketarane ngene iki kadang apalan kaya wangel tapi bocahe mempeng. Istiqomah. Moro-moro engko dadi bupati, dadi gubernur, dadi apa ora kena ditebak. Mbok kaya kanca kula ngoten cethuk kula ngono. Lho Gus, sampean kok iso ngene ya? Kok ra nyangka mbiyen sampean ning pondok wayah ning induk kan kula meneng. Saiki kok ngene, mesti malah kakek ngomong ngono lho. Sampeyan kok ngene ngono, ya ora ngerti. Iki manut Gusti Allah. Lah, ternyata nek pancen pengen munggah derajate, ngilmu kuncine. Fasdiqul aini minal ilin. Barokah huruf ain dari kata ilmu niku, ini maknanya kedudukan yang tinggi. Fal ainu ya juru sahibahu ilal ilin, menjadikan wong sing duwe ilmu niku malih mudah diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Mulane solusi terbaik nek wong tua pengen ngrubah nasibe iki ora kok malah mek gur wah anakku tak tinggal iki bondo apa-apa. Ngilmu. Lah nek pancen awake dhewe ora iso narbiyah dhewe, ora iso ngulang dhewe, gula wentah dhewe, solusi terbaike pondok pesantren. Lah Tenggarum hadir paring asma pondok pesantren Nurul Iman. Pendidikan akademise iki mang ora ditinggal. Sampai kuliah enten teng mriki stit, tapi bibinau belajar pendidikan agamane niki nggih josjis. Nggih niki Nurul Iman. Mila pun leres niki langkahe panjenengan. Niki nggih ahli sunnah wal jamaah. Loh aja grogi karo pondok-pondok pesantren yang mengunggulkan fasilitas. Malah justru jenenge ning pondok niki panggonan tirakat, panggonan riyadhah. Dene awake ngebotne fasilitas ya iso kecilik dhewe. Engko malah mumet karepe dhewe, bocah niku malah ngalem. Ya pun niku tak terang ning kowe. Sik genera gadok. Terus lah niki sejalan, ain teng mriki sejalan. Minal iliyini ini sejalan dengan surat Al-Mujadalah sing masyhur sering jenengan sampai nih ustad-ustad ya sering nyampe nih yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Gusti Allah bakal ngangkat beberapa derajat orang yang beriman, berilmu niku wau. Terus semisal jenengan debat kula nganu Gus, anak kula niku mboten usah mondok tapi jamaahe wis sregep, adane ning musala sregep, wah aja keblinger. Masa muda, masa kecil seseorang ini tidak akan terulang kembali. Masa emas anak muda itu tidak akan terulang kembali. Sinau nalikane jek cilik karo wis sepuh iki beda. Lare tasik nem-nem ngeten iki 10 tahun munggah karo ning ngesore 20. Niki nek diulangi jek gampang nyantol. Bagaikan ukiran di atas batu. Al ilmu fisighar kan naksi alal hajar. Ilmu yang ditanamkan ketika masih kecil ini bagaikan ukiran di atas batu kaya prasasti ngoten niku. Tapi nek ilmu diukir ning sing sepuh-sepuh ngeten iki pun sak jenengan ngeten iki 40 munggah 50 munggah kuwi kaya ngukir ning dhuwur banyu. Mari diomongi ilang neh. Lho wis jamin aku sesuk jamaah sing ning mburi kuwi delok ento. Isuk takoni, "Mambengi Gus ngomongne apa? Pokoke apik." Ya ora. Nah nek cah cilik-cilik ngeten niku ketarane ora nyatet ora apa kelingan. Lah niku lho, mulakno masa emas anak muda ini jangan sampai tidak digunakan untuk mencari ilmu. Terus nek jenengan pengen anake munggah derajate diunggahne derajate karo Gusti Allah, kuncine ilmu niku wau. Loh, anak kula tapi pun mempeng Gus, jamaah mempeng, salat pun mempeng. Loh. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadlul alim 'alal abid kafadli 'ala adnakum. Keutamaan wong sing alim, wong sing duwe ilmu karo keutamaane wong sing ahli ibadah iki kaya posisine Kanjeng Nabi karo sahabat sing derajate paling ndek.
Artosipun panggang utama wong sing duwe ngilmu. Terus misal enek wong tua ngene, "Beh kula arep mondokne anak kula iman-iman Gus." Lah wong anak kula niku ngewangi nyambut gawe nunggu toko, nek sing nunggu niki lari sik kliwat. Dodolan nek sing ngecer niki lari sik kliwat. Niki iman-iman mengke nek mondok sing ngewangi nyambut gawe kula sinten? Kula krana niki nggih iso sugih. Lah niki bahaya. Sahabat Ali bin Abi Thalib niku ndawaken, "Al ilmu khairun minal mal. Al ilmu yahrusuk wal malu anta tahrusuk." Ilmu niku luwih utama daripada bondo. Nek ilmu niku bakal njaga panjenengan. Tapi nek bondo jenengan sing jaga. Jenengan sing jaga. Contoh maksudipun pripun? Kula niku nate beberapa waktu diundang ning Jepang. Kalih wong-wong. Dilalah teng Jepang niku Gus, nyun sewu. Jeding kok ora enek. Badanku aku iki mamane nek ora enek gebyore wis bingung. Lah kok sawere mboten enten. Ket mulai bandara sampai di Jepang niku lho. Kula riyen nalikane ning pondok niku Gus, diulang babakan istinja. Aku rada ngentahi, "Dik nyapo iki? Wong ning omah iki lho banyu kutah-kutah gitu Baji. Banyu kutah-kutah iki nyapo. Lah iki ngilmu." Akhire teng mriko niku kula bingung. Lah iki ngene, akhire malih kelingan neh. Sujokno mbiyen aku tau mondok. Woh ngene. Sampai teko babakan sesuci, sembarang kalir. Wah engko nek pancen ratatak, wah idilih hormatil wakti dan sebagainya. Lah iki sing ning pondok metu kabeh. Beda karo sing garangan-garangan takjak ngono kuwi. Ketika aku ngati-ngati, kula ihtiyat masalah panganan. Sik iki warung apa iki ngene. Alah Gus, mboten usah dipikir. Nek mengke kleru warung babi napa kirik nggih minimal tau ngrasakne tapi kan raruh kepanjenengan. Lho hukume wong raruh niku pripun to Gus ngono. Beh, lah aku suwi-suwi kok manut kowe mah tambah mendo aku yo. Wayah kula ihtiyat kula ngati-ngati niku lho ngoten niku. Akhirnya kula niku mah praktek nih. Oh Masya Allah, aku biar dilatih babakan iki. Ya Allah, aku diwarai iki, ditarbiyah iki. Masya Allah, kok metu kabeh ning kene. Ternyata al ilmu yahrusuk. Ilmu itu bisa menjaga kita. Jogo ae dhewe, mulakno nyuwun sewu. Santri niku nek kadung duwe ilmu, ra nyekel HP, guyu dhewe. Ten mriki nyepeng HP napa mboten, Gus? Mboten to? Tapi kan guayeng to. Lah buktine sing nyekel-nyekel HP ning omahe lho, TikTok kan bendina malah kemeng. Kadang malah enek sing kebablasan kena judol barang. Enek sing kena pinjol barang. Lah nggih, tapi jenengan gayeng kabeh. Krana ilmu niku iso nghibar wong sing dhewe niku iso. Tapi nek bondo nyun sewu, niki nek pomo enek wali santri utawa bapak-bapak santri. Dilalah wayah linggo ning kene, ya Allah Gusti wis rawuh, muarem, mbayai wis rawuh, kelingan ning omah montore rung dilebokne. Mikir ora? Wal malu anta tahrusu. Nek bondo niku jenengan sing jaga. Tapi nek ilmu waliane niku dawuhipun sahabat Ali. Senes omongane idam kula namung ngrepek mawon. Lah niku mulakno masyaallah nek pengen anake diunggahne derajate, pengen anake terjaga. Lho Gus, kula niki wong abangan. Kula niku senes keturunane kiai, malah sae. Di keluarga panjenengan ketika ada yang berilmu, anak tersebut akan menjadi alarm terbaik untuk keluarga panjenengan. Bu iki najis, bu niki aurat. Bu jenengan nek salat ndamel mukena sing niki mboten sah. Bu niki ngeten, pitek sing niki mboten sah, niki nutupi ngeten, fikih ngeten, niki ngeten. Bu wacane panjenengan salah ngeten niki. Lah ngoten. Nggih, wong anak kula niki cilik, lah kula niku jenenge wis tuwek Gus, kadang ya mangan iki syukur bleb-bleb ngono. Lah kok panjenenganipun novel niku ndhawuhi kula moro-moro. Lah iki kula weh mangan dilalah ya jenenge wong luwe tangi turu, mangan karo ngadeg kula. Dipidatoni kalih anak kula, "Bah, Abah kok berdiri, mboten pareng lho, Bah. Bikin sakit itu." "Oh, siap-siap linggo aku." Akhirnya aku mangane. "Lho, Abah kok gak bismillah?" Krana karo gurune iki mang diurang babakan adabe mangan, dungane mangan. Nggih. Mulane kaya wong-wong sing saking kentele pendidikan nalikane cilik ngoten niku sampai merasuk tenan to. Sampai merasuk tenan akhirnya sampai cetuk apa-apa dungane mangga arep mangan. Roh demit barang dungane arep mangan. Dilalah krana lemu demite ya wedi krana wedi arep dipangan.
Lah kuwi lho. Niku ngilmu niku. Terus niku tasik ain. Terus mantun niku mantun ain. Hurufe napa mantun ain? Lam. Walamu minal lutfi. Jadi lam menika dawuhipun dawuhipun ulama ahli hikmah wonten kitab Minhajul Muta'allim walamu minal lutfi. Lam dari kata ilmu itu dari kata al-lutfi yang artinya kelembutan. Taj'aluhu latifan fid dunya wal akhirah, dadekne wong sing duwe ilmu niku wau atine malih latif. Kados Gus Latif ngeten iki lho. Malih lembut, dituturi penak. Kula riyen nek diomongi wong tua kula sadurunge kula ngaji, Bu, Pak, sadurunge kula mondok, diomongi kula nyuwuk. Dam aja dolan pedah motor. Malah kenalpote kula kethoki. Dam aja dolan rono, malah mangkat. Kok mbak kula melok-melok, mbak kula, "Le aja koyo ngono lho ngisini-sini ngene-ngene." Malah tak tendang. Barang kula niki wis di pondok ning ngaji, nggih mboten ngertos, paling ya barokah lam niku lho. Minal lutfi taj'aluhu latifan fid dunya wal akhirah. Akhire dadekne wong sing duwe ilmu niku lembut. Malih gampang welas. Mula kadang ngaji maca-maca kitab moro-moro kula niku kadang moro-moro nangis-nangis dhewe aku mang nyapo. Ngrasa dituturi kitab, ngrasa didhawuhi kitab. Dan niku mulakno nek jenengan Gus anak kula niki pripun kok aku ngene niki pun kula suwuk ning ndi sampai dukun sak desa entek sembarang kalian lebokno pondok ae. Bleng wis pirang-pirang taun mulih niku nek kuthuk tenan. Nduk rabi karo sapa? Nderek bapak, nderek ibu. Lah kuwi kan eneke cah pondok kuwi. Lah nek sampe wong jaba kan ora atraksi dhewe. Urung dadi apa-apane digandengi ning omah. Digandengi pirang-pirang taun dilalah jenengi ning undangan karo wong liya. Lah layamutu wala yahya. Wis ora bermutu ngentekne biaya. Latif, empuk, atine ampuk. Kula niku ngrasakne, hadra-hadra kula niki kan cah desa kabeh senes pondokan niki. Ket mulai margono niki mboten nate mondok, gak ngerti wi. Apa-apa ora ngerti wi tayamum thaharah apa ngerti margone, sing ngertine gebyar ngono. Lho nggih, tapi bendina kula jak ngaji, paham ora paham krungu sakniki diomongi rada penak. Ternyata memang dawuh Imam Ghazali menika Thamratul ilmi menika khusyatullah wariqatul qalbi. Buahe ilmu niku uang niku tambah wedi karo Gusti Allah, mantun niku atine tambah halus. Tambah halus. Wong niku tambah. Lho kok enek wong ngaku ilmune dhawur tapi wonge tambah galak. Tambah sangar, tambah medeni. Dawuhipun Sufyan bin Uyainah, "Man izdada ilman walam yazdad riqatan fa innahu yadaba'adu minallah." Sapa wonge ngaku keilmuannya bertambah tapi tidak bertambah kelembutan hatinya, fa innahu yadaba'adu minallah. Sejatine wong kuwi mang malah adoh banget karo Gusti Allah. Mila mugi-mugi sedaya santri putra-putri mriki barokahipun ilmu dados piyantun ingkang latif, ingkang lemah lembut, dinasehati penak, didhawuhi penak. Mugi-mugi sampai mati nderek dawuhipun kiai. Amin Allahumma amin. Terus mantun niku mim wonten kitab Minhajul Muta'allim qalal hukama dipun dawaken kalian ulama ahli hikmah, mim menika minal mulki. Dari kata al mulki yang artinya kerajaan. Artosipun dadosaken piyantun sing duweni ilmu nika barokah huruf lam di dalam kata ilmu menika taj'aluhu malikan alal khalqi. Dadekne wong kuwi mang seolah-olah kaya raja di antara para makhluk. Mulane rata-rata masyaallah biyen santri moro-moro munggah dadi kiai seolah-olah kaya digandrungi wong akeh, dirumahne wong akeh. Leresno mboten? Lah niki barokah ilmu. Mila panjenengan sedaya kudu semangat, mboten kleru, pun leres. Insyaallah sedaya santri-santri niki bakal diunggahne derajat dening Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah slamet dunya akhirat. Bejo dunya akhirat. Amin Allahumma sallallahu ala sallallahu
sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad, ya Rasulullah ya Muhammad Rasulullah, salha fi qaini ya Habibi ya Muhammad. Masya Allah. Ya Rusal Khafiqaini ya Muayyad ya Mumajad ya Imam al-Qiblataini sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Milo, kita sebagai santri jangan pernah menyesal, jangan pernah kecewa ditakdir oleh Allah menjadi santri. Banggalah menjadi santri sampai kapanpun pun jenengan wis omah-omah wis kerja dadi apa ae jenengan santri ila yaumil kiamah. Karena yo imang kaya sing awal sing tak terangne mau yasrah sadrahul Islam emang ayah dia yasrah sadrahul Islam berarti jenengani wong sing dipilih Gusti Allah entuk petunjuk. Mari kuwi ket ain lam mim tak terangne niku wau potensi jenengan munggah derajate diunggahne dening Allah Subhanahu wa taala. Terus mantun niku nek pengen slamet neh niku ya solusi terbaik niku ya mek gur dadi santri manut kiai. Wonten ulama ingkang sholih, alim, beliau masyhur akan nasihat-nasihatnya terutama nasihat kepada putra-putranya. Bahkan saking sholih tiyang niki wau namanya diabadikan di dalam Al-Qur'an. Jenengan nate mireng surat Luqman dan niku mengabadikan namine piyantun ingkang sholih. Salah satu kemasyhurannya nasihatnya itu luar biasa dan relate ya apa? Sesuai karo kenyataan. Salah satu nasihat yang sering saya ingat karena saya ini seorang santri, Luqman Hakim pernah menyampaikan kepada putra-putranya dan ini sesuai dengan keadaan saat ini. Ya bunayya, ya anak-anakku, innad dunya bahrun amikun. Sak temenin dunya kuwi kaya lautan segara sing jeru banget. Qad waraka fiha nasun katsirun. Akeh wong sing kedelep ning dunya kuwi, tapi nyun sewu buktine tenanan apa mboten? Kuwathah to? Opone sakniki era sosial media. Opone jenengan ngertos piyambak, sebenarnya rakyat Indonesia itu sebagian belum siap akan kecanggihan teknologi. Potensi menyakiti orang lain sosmed udah wong saiki wong lho pegelar tanggane ngono lho nyetatus WA. Lah ya omah arep iki ketoke nganu to kuwi kok cowapet men sugih jane pesugihane kok ngendi to kuwi. Nggih to? Kadang enek wong ngijolne Avanza ngono kuwi lho ya di status. Lah iya lho wong Lombok murah kaya ngene Avanzane ganti Innova. Innova wis dilebokne sirah. Tanggane ngedukne kulkas dipikir arep bojone sampai jam 4 iki jagongan. Lah ya kira-kira dhuwit kok ngendi to ya? Lho saiki kan ngono to, mari kuwi digekne status ning WA. Lah iya, ketoke tuyule kok ngendi? Kok kulkas barang wis sembarang kalir dilalah. Tanggane mantune kuwi mang ganteng, padahal anake tanggane kuwi mang elek. Lah iya, merem apa picek ya kaya ngono. Ya ora, wis dirasani meneh. Jadi becek iki lho wis beceke mek 20.000 mangane soto 2 piring. Kuwi iki lho jek maido sing dadi manten. Ya ora? Wong sakniki
Dadi enek sing ora siap karo kemajuan teknologi niki. Mulakno bener dawuh Luqman Hakim niku wau. Akhire kan kaya wong kuwi mangan apa-apa dilebokni sirah Mang, mumet. Mulakno sakniki kuwatah wong mati nomi akeh krana gampang lebokne bondone tanggane kuwi lho. Hei sirahe keberken mobil, kulkas, magicom, cor-coran, bangunan ya. Ya ora. Pun iki tak terusne. Dawuh Luqman Hakim niku, inna dunya bahrun amikun. Qad gharqa fiha nasun katsirun. Akeh wong sing kedelep ning donya kuwi. Ngati-ngati. Ngati-ngati tenan. Mulane kula niku ket anak kula iki umur pira ya? 4 tahun, sitoke umur pira to, Bur? Mbek lali aku karo anakku. Wis pirang wulan ngono lho, pokoke meh mangan, wis iso murep anak kula. Oh 6 bulan mah ning Neli sing apa? Apa sing ngetokne awakmu to, Mbak? Sampean to, Mbak? Malah hafal aku lali karo anakku ya. Kula duwe anak loro alhamdulillah Yai pangestunipun Yai. Kula niku moro-moro wedi Yai. Ningali anak kula tilem ngono ya Allah iki lanang karo wedok. Moro-moro kula mulih ngaos wedi dhewe ndrodeg atiku. Ya Allah aku dadi bapak, gek aku ya ora tek beneh iki kok anakku piye iki. Terus enek tamu moro. Gus mugi-mugi nurun jenengan putrane jenengan mboten kersane nurun babahe aku wedi. Lu wedi. Lah nggih dhewe ngrasa nek urung beneh. Lho, bahaya tenan. Mari lho kuwi mang. Innad dunya bahrun amikun. Sak temene donya iki koyo segara sing jeru banget. Qad gharqa nasun katsirun. Wah akeh wong sing kedelep. Tapi tenan kok. Sakniki jangan tingali. Ngomongne kalangan pejabat. Moro-moro dawur maklutik borgol. Ngomongne kalangan apa? Biyen tahun wingi nek usum Crazy Rich. Moro-moro rite ilang karek crazy tok edan. Ya ora? Lho kene mboten. Moro-moro enek wong ngene-ngene, "Pah, aku wedi ya Allah kok koyo ngene suasanane alam iki koyo ngene." Bahaya. Ternyata nasihat Luqman Hakim napa? Jan sesuai dengan keadaan fenomena-fenomena saat ini. Faltakun safinatuka fiha taqwallah. Krana donya iki koyo segara sing jeru banget. Faltakun safinatuka fiha taqwallah. Sampean kudu duwe safinah. Kapal, perahu ini lho Bu. Yang namanya adalah taqwallah. Takwa datang Allah Subhanahu wa taala. Terus saiki pertanyaane wong Garung dan sekitarnya takok. Terus saiki bentuk ketakwaan niku pripun? Solusi terbaiknya hasil survei membuktikan yo pondok pesantren. Ning kene sak liyane dijak ngaji, memahami, mendalami ilmunya Allah Subhanahu wa taala, dipraktekne dicontoni kalih Mbah Yai. Kalih Bu Nyai dicontoni, leres mboten? Mari ngaji bab syarat rukune salat, syarat rukune wudu apa sampai ngene sembarang fikih ket mulai Fathul Qorib, Fathul Muin, Fathul Wahab sampai fatah-fatah yang lain dipelajari kabeh, mari kuwi dipraktekne. Dicontoni. Mbah Yai dawuhne ikhlas ngaji napa ngerangne ikhlas iki bar kuwi diwarai tenan didudoi tenan dicontokne takwa niku wau. Lah niki lho faltakun safinatuka fiha taqwallah. Mulakno nek pengin jenengan anak slamet siapno kapal untuk mengarungi bahtera kehidupan yang super membahayakan ini, dawuh Luqman Hakim napa? Takwa. Lho takwa ini nek jenengan pelajari ning pendidikan-pendidikane cacah sekolah niku kan hanya sekedar melakukan perintahnya Allah, menjauhi larangannya Allah. Tapi buktine wong-wong mek paham istilah itu nglakoni jek bingung. Wonten kitab Al-Mabadiul Falahiyah. Takwa niku dipreteli sitok-sitok. Tak temriku maknane tawadhu. Wong nek pancen takwa, tawadhu. Lho contone ra usah angel-angel. Nyen presani Mbah Yai Saipul kalih Nyai Nurul lho. Berapa ribu santrinya? Pondoknya berapa cabang? Wonten Mbah Kuri, wonten ingkang langkung sepuh ngladeni. Nggih napa mboten? Yen bolak-balik santri mriki panggih pirsa bolak-balik Bu Nyai niku nderekne. Kula niku mesti pidato kalih garangan-garangan teng Blitar teng griya kula mriko. Kowe iki mek pengen mulya tapi ra tau pengen roh prosese wong kuwi iso mulya. Delok Bu Nyai. Derekne, gek Mbah Kuri niku manut angin lho Mbah Kuri niku. Tidak manut arah, manut angin. Moro-moro teng Lirboyo, moro-moro ning Ponorogo. Kadang Ponorogo, Lirboyo, Nurul Iman, mari kuwi ning ST, ning Sorsengon. Mari Sorsengon, moro-moro sok mben jauh reok.
Bunyai mateni terus. Supire sampai kula lulus-lulus ngene, sampean sing kuat. Lah wong supir kuwi lho ning ndi dikawal, metu kuwi lho jadwale jelas, ngene bodho sambat. Lah sampean iki lho Mbah Kuri manut angin kaya ngono, kuat ngladeni. Tawaduk terbangun, keranten Bunyai Nurul sebelum menjadi bunyai juga menjadi santri. Mbah Yai Saiful sebelum menjadi kiai disepuhkan, dituakan di Blitar ini juga menjadi santri. Lah niki lho. Tawaduk niki nek angel to niki. Nggih to Bu Haji. Angel. Lah niku sing iso ndidik ya pondok pesantren. Nggih ahli sunnah wal jamaah. Mulane nek pondok-pondok liyane sungkem kiai, deprok ning ngarepe kiai diarani feodalis. Urung ngerti wonge. Padahal kaya ngene-ngene iki ya asli. Didikane pondok pesantren ahli sunnah wal jamaah. Nggih kados Nurul Iman ngeten iki. Lah sampai bocah niki wis iso tawadhu. Ngendek sak ndek-ndeke man tawadhu alillah rafa'ahullah. Nek tawadhuke niku krana Allah lillah tenan wong kuwi bakal diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Riyen kula pidato ni cacah niku polisi-polisi patwal amungi delok nggih lho. Delok Bunyai Nurul rawuh. Moro-moro sak menit derekne kondur malih ngadeni delok tawadhu. Santrinya ribuan. Lah kaya awakmu mari Xiaomi ganti iPhone iki lho nglakumu WCJ. Bocah mlakune WCJ yo ora? Kuwi ora enek wong nyapu-nyapu lho HP-ne mah didekne ngene ae. Nek ngesaki iki wis kamerane ning jaba ngene lho. Gen ngerti nek kamerane telu. Ya ora? WCJ. Iya Mbah Yai Saiful tenang santai. Pokoke panggah. Kula nderek jenengan torekoe ahli hisab Yai. Ya nggih aku wis cocok ya jejere Yai Saiful Padang iki kok garap sampai subuh siap aku. Nggih. Ya Allah nyun sewu Yai kula gaya kula matur ngeten iki Yai. Mboten napa-napa ngapunten. Terus uang ini terbentuk ketakwaane tenan napa Bu? Pak. Mari tak hurufe napa? Qaf. Nek ditulis takwa niku lho. Lah wonten kitab Al-Mabadiul Falaqiyah menika qaf niku dimaknani al-qanaah. Santri diwarai nrimo, ora diwarai neko-neko, ora diwarai puwa-puwa. Mulakno teng mriki niku sing dijudohne, sing diwarahne ning santri kesederhanaan. Nduk klambi sak cukupe, nduk seragam ora usah neko-neko, makeme sak eneke kadang eblekan, terong dan sebagainya. Diwarai qanaah. Terus mari kuwi diwarai ora gupuh, ora grogi karo gebyare donya. Kula niku riyen Agustus 2000 pinten nggih Gus Dahar kae. Zamane Pak Jokowi riyen. Kula niku cilik dhewe, gek kula niku diundang ning istana wis dadi pengasuh ST niku lho 2023 kalih 2024. Pokoke ping kalih kula ning istana. Setiap tanggal 1 Agustus. Lah niki pun wancine niki Pak Prabowo kudune ngenek-neneh niku. Satu nggih pun wayahe niku paling supe. Yo gen diomongne. Loh, niku penting Pak Prabowo niku. Karena apa? Biyen mboten enten diadu domba kaya jaman sakniki. Tokoh diadu domba mboten enten. Krana wis cetuk ning istana niku wae ket mulai Habib Kiai cetuk kabeh teng mriku. Cetuk kabeh teng mriku. Tanggal 1 Agustus niku tahlilan doa bersama lintas agama. Kula cilik dhewe unyuk-unyuk lho. Tapi krana aku santri, ya wis aku pede. Wong ning pondok wis diwarai qanaah kok. Ya wis sarungan batik ngene iki. Wong minangka ya karo promosi Gus Ikdam series. Nggih, aku wis wenange cilik dhewe ngene. Dilalah kula ngejak kanca jaku tak lebokne jebone tak lebokne dilalah ra oleh. Siapa kamu enggak bawa undangan 3 lapis ning istana niku. Wis kula wis Pak PD menenge nyekukruk ngene, cetuk mbayai-mbayai sungkem, cetuk Habib-habib sungkem, derek dawuh pripun. Karo sapa Gus sampean mang wis niki lari-lari lan dibaturmu mboten saged mlebet Yai. Keranten mboten gadah undangan terus wajahe mboten meyakinkan aku yo. Wis ngono. Tapi yo krana wis diwarai qanaah yo wis ae santai nrimo, tenang, yo gak kegi gak gumun. Mulane nek santri-santri iki mulih arep karo Mbah Yaine diseleh ning ndi. Tak. Wis kok putra-putrane Mbah Yai Saiful niku lho. Iki sing ning Banat, iki sing ning ndi, iki sing ning ndi. Pun tenang terus qanaah menerima. Nggih, ora muluk-muluk, ora kesusu piye. Qanaah. Lah niku sing iso didik qanaah niku ya pondok pesantren. Mulakno kleru nek wali santri niku pondok sing didelok fasilitase. Pondok sing didelok penampilane niku salah.
Karena pondok itu diciptakan untuk mendidik kesederhanaan selain ketakwaan. Bocah niku gen qanaah. Niku panggonan tirakat, panggonan riyadhah. Ngoten lho. Mulakno sak kamar-kamare 4 meter, 5 meter, wonge nek 10, 20. Nah, kula riyen ning pondok ya ngono. Kamare mek 3 kali 3, bocahe selawe. Lah turune ning ndi kok serambi masjid. Nggih. Dadi wis mek gur nyeleh kitab, nyeleh apa ngono. Ning ya mohon maaf. Saiki ya hotel ngendi wis tak ngendi kabeh. Lho tenanan ora kok sombong, yo niku barokah riyadhah niku wau. Mayazra yahsud sapa wong sing nandur bakale panen. Mulakno jenengan ra usah kegi ning jaba enek apa-apa huru-huru hara apa cah-cah pondoke wis ora usah kegi. Wis jenengan wis panggah kuwi ae fa'ala yafulu kuwi wis dihafalne terus, mritine alfiyae terus dihafalne terus, maknune dikaji tenan, paham, aja kemlelet, matlah aneh sampai bener-bener ngalim tenan. Marikof apa kuruwe? Wawu, takwa, wawu, waroun. Takwa itu kalau takwanya beneran, waroun. Orang tersebut akan wirai, menjauhi sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dimakruhkan oleh Allah. Maling ngati-ngati, orang geruwagas, ora kabeh disikat. Lah niku sing iso ya pondok pesantren. Didik-didik disdukani, haram, najis, nganu, apa? Waroun. Mari wawu hurufe napa? Ya takwa. Yakin. Bocah niku dididik yakin. Malih mantep wis pokoke aku salikun ilal akhirah. Aku dadi santri sing duwe tujuan akhirat. Insyaallah aku ditata karo Gusti Allah. Lah niki sing iso ndidik niku ya pesantren. Pun wau dawe Luqman Hakim nek pengen mengarungi bahtera kehidupan ini takwa. Takwa maknane kados ngoten niku. Terus mantun niku napa? Napa cukup to Gus? Duwe kapal tok, ternyata mboten cukup. Uang niku nek berlayar butuh bekal napa mboten? Butuh sangu panganan napa mboten? Nek butuh bekale niku napa? Wa khasuha imanan billah. Bekalnya itu adalah imanan billah. Artinya imane niku kudu dikandelne. Lah tempat untuk mempertebal keimanan niku sing paling jojis, paling mantep pundi nggih pondok pesantren. Bocah diwari istiqomah, ditata ninggalne perkara sing diwajibne Gusti Allah, malih duwe khosyah, duwe wedi dan sebagainya. Kandel keimanane. Lah ternyata takwa karo iman niki mboten cukup. Suatu kapal ketika mengarungi bahtera kehidupan niku butuh iso menggok, enek teluk, enek apa iso menggok. Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Pasrah dateng Allah Subhanahu wa taala. Layare kapal niki wau adalah tawakal. Mila insyaallah putra-putri wayah panjenengan insyaallah dados waladun sholihun yad'ulah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma amin. Terus salah satu keberhasilan santri atau kalau ada alumni sini, alumni yang berhasil itu adalah alumni yang mampu mengirimkan santri baru lagi ke pondoknya itu. Entah itu keluarganya ataupun saudara-saudaranya ataupun tetangganya. Krono niku mesti enek barokahe khidmah. Santri sing berhasil ngoten niku. Alumni mari kuwi kok karo pondoke kaya kapok. Lah iki santri enggak josis kuwi, enggak beres kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi. Oh nggih. Siap, alhamdulillah. Ya Allah, seneng ya. Ngene iki carane gugah wong iki. Akhire tangi kabeh to. Wis penak ngajine yo wis tenang ae. Niki nyuwun sewu. Kalau santri yang rumahnya paling jauh mana? Sing nggawa mik sapa? Pak Cirene iki, Pak Sabar apa sapa? Jar awak jar. Nggih. Coba Pak Sabar ke sana, Pak. Mlaku sono karo ceken santri yang rumahnya paling jauh. Papua ada?
Sulawesi. Sulawesi apa Papua sih? Ojo kok lung nih Pak Sabar. Mikir lah ceklen sik ngono. Riau karo Terus Riau nek mana Gorontalo iku ndi to, Gus? Riau mau. Riau Gus. Riau, Medan, sing adoh pundi? Riau, Medan, Gorontalo ya adoh ndi, Gus? Medan. Pak Sabar. Loh, Ci, kowe golek sapa, Ci? Ah. Riau. Iki Gorontalo sik iki ya, Gorontalo. Gorontalo, di mana Gorontalo? Ya. Berdiri setengah badan aja, setengah badan. Gak izin. Nyeneng nih. Yang mana? Gorontalo, yang asli Gorontalo. Oke. Nggih. Ngoten mboten napa. Nek berani berdiri enggak apa-apa. Wong kanan kirinya perempuan. Ya karo Gus Latif, kalih Guse kan berdiri. Ah, berdiri enggak apa-apa Gorontalo. Nggih, Gorontalo. Karo golekne bojo badol lho. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Hani. Rumahnya mana? Gorontalo, Gorontalo itu mana? Sulawesi Utara. Wah, Sulawesi Utara. Itu semisal naik pesawat Sulawesi Utara ke Surabaya berapa jam? 2 jam. 2 jam, mari ku cik rene. Loh, Hani kok bisa mondok di Nurul Iman, Garum Blitar? Ceritanya gimana? Apa orang tua alumni? Dapat saran saking Kiai Asep. Asep Pacet, Kudus. Nggih, Oh, masya Allah. Sudah berapa tahun Han mondok di sini? 3 tahun. 3 tahun. Sekarang kelas berapa berarti? 9. 9. Ngajinya sudah sampai apa ini? Alfiah. Songo ki berarti telu. 3 sanawiyah so wirah sekolah bukaji lali. 9 niku nganu 3. Nggih, Lek MTS. Terus rencana Hani sampai kapan Han? Mondok di Nurul Iman. Rencana. sampai kuliah. Wah, tepuk tangan buat Hani. Sampai kuliah loh. Sampai kuliah loh, iya josis tenan iki. Sampai kuliah gak sido dol cek suwi sing ngenteni kuliah dol. Ya wis golek liyane dol, cek kuliah tekmu selak jamur. Han, kenapa kok kamu sampai memiliki cita-cita pengen di Nurul Iman sampai kuliah itu apa yang membuat kamu tertarik? Oh, nopo? Ngajinya bagus. Ngajinya bagus, istimewa. Terus apalagi? Izin. Orang nek oleh badol gak. Kira izin. Apa Hani? Apa? Teman-temannya baik. Teman-temannya baik. Kamu berarti nggak paham bahasa Jawa, nggak paham? Paham. Saya ngaji bahasa Jawa tadi paham. Paham. Oh, Mas Le sing ngomong ya wong ganteng kuwi mah. Tapi malah paham. Sulawesi paham Gus, ngoten niku Gus. Alhamdulillah, ya Allah luar biasa. Berarti saiki kelas 3, cek SMA 3 tahun kas kuliah. Wah, luar biasa. Kamu hafalan Al-Qur'an juga? Dereng. Oh, Masya Allah. Orang tua santri juga? Nggih. Oh, alhamdulillah istimewa. Ning. Oh, ning lho dol iki, tapi ya ning kono. Gorontalo kono budrek kuwi. Gorontalo. Lah iya. Ndek Margono isir ku tak gowak ning Kaltim kono, tak kon nambang batu ngono. Wegah jerene. Wedi nek ra iso urip ning kono. Iso kurukan pasir tenan Margono. Oke, Hani, alhamdulillah luar biasa. Ini contoh yang luar biasa. Makanya ini loh, Gorontalo saja mondok di Nurul Iman Garum. Lah iki nek sing cedhek baru mek kowah kan ya iman-iman ya. Sing adoh ae nyedhek kan ngoten gitu. Masya Allah, luar biasa. Pengen jadi apa ning Hani?
Himahnya melanjutkan orang tua. Di rumah ada pondok. Wah isin. Gue didelok santri ini isin. Wis dikei sarung Gusikdam seri se. Omae adoh ber, sangonono 500.000 ber. Nganu sarung tak dungakne bojone sok solih. Bojone yo Gus Badol. Keju, gaji. Keju. Sik kayak onomik, Pak Sabar. Ini kayak onomik. Biar di situ aja kayak onomik biar mendoakan pondok ini. Doanya untuk Nurul Iman apa? Hani. Doanya untuk Nurul Iman, pondok tercinta ini. Dan doanya untuk Mbah Yai sama Bu Nyai apa? Tambah maju, berkah dan barokah. Amin. Wis isin. Wis ngene iki cah wedok ini pondokan isin-isin ngene iki ora kaya ning jaba-jaba terus peci-icilan kudu salto ngono kae ora. Iki lho buktine nek duwe ilmu ngene iki. Ya, semoga ilmunya manfaat barokah. Wis isin iki aja di nganu guyoni. Miki Pak Sabar, Ji. Nah. Wah. Coba yang laki-laki sih. Paling jauh mana Ji? Palembang ada. Nek cilik wi ngendi? Cah cilik wi. Kudus, sik Medan. Piye? Sing sawo mangat cilik wi mang ngendi takonono? Ngendi takonono? Takonono Ji. Omahe ngendi takonono? Wah, kopiahe diijolne sik. Sepene. Cuwilik karo kancane nggih dolanan. Aku biyen ning pondok yo ngene iki yo. Biasane ngene iki mah dadi wong lho iki. Gedene sik klambine ge dibenikne sik. Arep disoting kok. Mlebu TV nasional kok. Sik aja kok godho ae piye to mesakne. Wis kuwi cilik kuwi ya Allah ngene. Aku malah kelingan anakku. Talun griyane. Griyane talun. Kok talun cedhek ini? Ora apa-apa. Bagus. Salam. Ya Syekh, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Kang Jafar Sauki Khairullah. Wah, Ja'far Sauki Khairullah. Panggilannya Sauki. Ja'far, umur berapa kok cilik kayak gini? Umur pinten jenengan? 14. 14 sih berarti kelas piro ya? 8. Oh 8. Layak sirai karo kancane gembang diuyek kae. Becuwilik. Ja'far, mondok teng Nurul Iman sudah berapa tahun? 2 tahun. Alhamdulillah, kerasan. Nggih. Nopo kok milih mondok teng mriki nopo kok milih mondok teng mriki jenengan? Dipilihne ali ibuke. Ibu, birrul waliden. Ibuke nganu santri sini. Senes. Lah terus guru. Jenenge wong-wong guru TK ibuke. Nggih. Guru TK di sini. Senes. Oh Senes. Kamu anak nomor berapa? 1. Bapak santri bapak. Bapak santri juga. Mboten. Oh mboten. Ibuke guru TK, bapak apa? Sekarang di mana bapak? Kerja di mana? Bapak kerja di mana sekarang? BRI. Oh BRI. Wong nggih. Kamu anak nomor berapa? Far. 1. Adike piro? Setunggal. Adik lu tunggale loro. Rencana mondok di Nurul Iman Ja'far sampai kelas berapa? Fokus ke Gusikdam. Par, madhep rene. Rencana sampai kapan mondok di Nurul Iman? Kelas 12. Terus setelah itu mau kemana? Kuliah. Teng pundi? Malang. Nggih. Pengen mendet jurusan apa? Apa kaya Gusikdam mang nuklir? Ora apa-apa. Pengen ngambil jurusan apa kamu, Pak? Dereng ngertos. Manut kodok-kodare Gusti Allah. Nggih. Nggih.
Kamu ngajinya sampai apa? Meriti? Imriti. Masya Allah. Ikut kataman kemarin? Dereng. Oh, dereng. Siap istimewa. Nek coro cita-cita par, nek pengen roh mumpung nek wong akeh gen diamini, pengen dadi apa? Pengen dadi apa par? Apa? Kayak jenengan. Oh kaya aku. Oke. Ready. Siap. Ya siapa tahu 10 tahun yang akan datang. Ya Ja'far Sauki ini menjadi kayak Ikdam ini. Amin. Ya wis ngono kuwi, tapi aku biyen ya kuru kaya cilik ngene iki ya. Ya Allah melas ya. Kuru. Sik ditakoni apa ya wis gen mempersingkat waktu apa langsung kayak hadiah ngene. Doanya apa untuk Pondok Pesantren Nurul Iman? Semoga lebih banyak santrinya amin. Terus dan semoga kiainya diberikan umur yang panjang. amin. Nggih, Masya Allah luar biasa, Par. Oke, anu Par. Kasih sangu gak no sangu. Omahe cedhek 300.000. Kayak sarung. Sarungnya kayak ono loro, heeh. Hati-hati lho Par, nggih sarunge Gus Ikdam iso mumbul lho nggo. Manuke tok. Izin satu dari kalangan santri yang orang tuanya sudah nggak ada nggak? Kalangan santri. Ini rumahnya mana? Mic-nya sudah Par, ditutup Par. Matur suwun nggih Gus. Terus orang tuanya sudah nggak ada, maksudnya orang tuanya sudah situ ada. Iki sing ngacung iki. Iki kudunge coklat. Nah, wih. Kasihkan mic-nya. Dilunglung nih. Yang orang tuanya sudah nggak ada. Kulo seneng lho nek ngaji karo santri no. Ngeten iki kulo niati wis muga-muga anak kulo ya dadi santri sok. Salam, Mbak. Agak berdiri, kali Mbak Yai diutus berdiri. Jumeneng. Kiam, nggih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nafis dari Ponorogo. Ponakanipun Bunyai. Masya Allah. Pinten tahun Mbak Nafis? Mondok napa mboten? 16 tahun. Mondok di sini? Wah, umure 16 tahun umure. Mondok di sini berapa tahun? Sekawan. 4 tahun. Yang sudah tidak ada siapa? Bapak apa Ibu? Bapak. Sedo. Berapa tahun yang lalu? 6 tahun. Terus Ibu tunggale jenengan pinten? Gangsal. Tunggale 5. Jenengan nomor Sekawan. nyun sewu, maisahipun Ibu napa? Apa ya? Kerjaan. Bunyai santri Kak enten pondok teng griya. Isin. Lihat sini, pripun? Ibu nganu mucal. Oh, nggih. Jan nomor pinten wau? Dari 5. Sekawan. Wis gak usah suwi-suwi. 1.500.000 bar kayak Ibor. Liyane ora usah meri, jek duwe bapak no. Jadi bapak ora usah meri. $1.500.000 bar. Di jepur ora muncul. Entek saldo nih. Iya, nek entek engko nyilih bapake Ja'far emang lho. Kerja ning BRI. Iya ya. Wah, ning kene lengkap lho. Anake Kiai Bunyai akeh. Anake BRI ya enek emang. 1.500.000. Jangan dongakne Mbak Nafis nggih Gus wau. Pun teng mriku mawon Mbak Nafis gen dilunglungne. Dihitung tenan aja kurang. Kok kurang. Mbak Nafis. Wah nomor 5, tunggale 5 ya. Nomor sekawan tunggale 5,
Bapak sudah enggak ada. Wah luar biasa jenengan. Jenengan saat ini ngausnya dugi nopo? Alfiah. Alfiah istimewa. Dari khataman di wingi. Nggih. Masya Allah. Yang nih anak-anak kula purun mondok becak. Amin. Mungkin jenengan hasil. Amin. Dados piantun ingkang mulya dunya akhirat. Nggih, dongane damel Nurul Iman napa dongane? Damel pondok Nurul Iman. Mugi-mugi maju santrine tambah kata. Alhamdulillah, nggih masyaallah, luar biasa. Pun wonten istimewa. Matur suwun, Gus. Nggih sampai kuliah rencana di sini. Nggih. Pun istimewa. Sampai tamat derek napa dawuh Mbah Yai derek mawon. Nggih. Ora usah khawatir so oleh sapa dadi apa mboten usah khawatir pun to ditata kalih Gusti Allah. Tata kalih Gusti Allah. Mboten usah mikir napa-napa. Nggih, pun jos istimewa. Nggih, sami-sami. Niki jaluk enci. Wah niki akeh iki jane. Lurah Pondok Putri sapa? Pak Aska. Pak Haki. Oh niki pripun Gus niki maksudnya? Apresiasi. Oh. Oh, sing niki prestasi. Niki prestasi. Nganu disuruh berdiri ngoten Gus. Ya Allah. Enek sing nganu barang. Sing kuwi, sing lanang memang ya bapaknya gak enek. Bapak yang bapaknya enggak ada mana? Izin ya tapi. Iqbal Matur. Dibal, gelem ora bal? Salam bal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe arep ngeteni berkat ae. Pak, yang mboten-mboten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya izin biasa mondok ini. Iqbal, namamu Iqbal siapa? Iqbal di Daknawan, Rumahnya? Sanan Wetan. Oh celak mriki alhamdulillah. Terus nganu Bal. Siapa yang enggak ada? Ibu bapak. Berapa tahun yang lalu? 4 tahun. 4 tahun. Dari berapa bersaudara jenengan? Tunggali pinten? 3 Iqbal nomor kali. Iqbal nomor loro. Ya Allah. Nomor kali. Mase apa mbake? Mas. Mase pun nikah. Dereng sekolah. Nggih. Teng Kang SMP 7. berarti cah loro ngragati kabeh. Ibu kerjaannya apa? Jualan Jualan apa? jenang. Jenang. Nggih, Teng pundi? di titip nih. Titipne teng pundi? Teng warung toko. Bendinten. Jenengan sambangannya sebulan berapa kali? 1 kali. Nggih. Ya Allah. Jadi ibu buat jenang itu beneran jujur. Nggih. Bareng ngoten ngeragati Mas, kali ngeragati jenengan. Nggih. Sampeyan mondok teng mriki pinten tahun Mas, Mang? 2 tahun. 1 tahun. 1 tahun. Rencana sampai pinten tahun Mas? Kelas 12. 12. Mondok terus Bal. Bapak riyen gerah sakit. Nggih. Gerah napa? Kanker. Ya Allah. Namine bapak sampean sinten? Bapakmu sapa jenenge? Daknawan. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masyaallah istimewa jenengan sing tenanan Mas. Sing bakal ngunggahne derajate wong tuane jenengan nggih jenengan. Nggih. Poh istimewa ya. Ibuke sampean istimewa wi, ibuke sampean. Salam kula, salame Gusti Tiap mungkin dongakne. Nggih. Dadi dititipne warung-warung wonten jenang. Nggih. Wah, ibuke jenengan tenanan nek ngragati. Sampean kudu tenanan nggih. Nggih. Bal. Nggih. Bor. Kayak 2 juta iki. Mboten napa-napa, lintune mboten usah meri. Pun niku rezekine Iqbal. Kula ya ora piye. Kula ngeten iki ora kena disetel kok. Kula ngeten iki ora kena setel manut ati kula.
Matut ati kula ya Allah. Itu jujur ya, usahanya cuma itu tok, Bal. Nggih. Nggih, keranten moro-moro kelingan awak kula dhewe. Dados dalem niku riyen wekdal mondok teng Ploso. Ya maknun. Wekdal maknun niku teng mriku kan kelas kawan. Dadi arep sawer takrib niku dikabari abah kula stroke. Akhirnya dalam khidmah ngabdi nderekaken abah menika kalih tahun. Ya alhamdulillah. Kedi-kedi kula sampai saat ini nggih panggah belajar, panggah sinau, panggah matlaah. Alhamdulillah kedi-kedi lah rada manfaat damel tiyang. Mila Iqbal kula nyuwun tulung Bal. Sampean kudu iso munggahne derajate bapakmu. Nggih. Munggahne derajate bapakmu. Kudu dadi wong mulya. Nggih, amin. Nek iso aja sampai kelas 12 apa piye ngono, khidmah. Mondok ning kene nggo keadaane piye? Semisal di rumah ekonominya seperti apa? Soan Bunyai, Mbah Yai, soan Gus Latif, kula panggah pengen teng mriki, kula pengen nderekaken panjenengan Gus. Mbuh engko kuliah apa ora pokoke pengen kene yo. Sampeyan nek pengen manut Gus Idam, manut ora jajal? Percaya karo aku, Bal. Percaya karo aku. Engko matur ning ibumu. Kula kalih Gus Iqbal, kalih Gus Idam kenten Nurul Iman terus. Engko ekonomine ibumu piye-piye, kan saiki ning omah ya kragati masmu to. Nggih. Ya. Matur Gus Latif. Pun derekne Gus Latif ning ndi ngurusi NU apa-apa wis kok supiri apa kok derekne wis derekno Mbah Yai. Ki dadi wong sampean. Ora usah mayang mentoleh, mantep kok karo Nurul Iman nggih. Insyaallah dadi wong mulya sampean, dadi wong mulya. Itu sampean mentoleh ora usah atraksi mari iki ning ndi ngono ora. Kaya ngajine Gus Idam mau. Minal ilin, lam minal lutfi, mim minal mulki. Wes, kamu nanti akan menjadi orang yang dinaikkan derajatnya oleh Allah, hatimu lembut, kemudian insya Allah kamu akan dicintai banyak orang. Amin. Saya ngajimu itu apa Mas? Jurumiyah, Beriti, Sabrawi, Mukadimah. oh Mukadimah, sing tenanan, nggih, golek kanca sing apik. Walaupun ning pondok pesen kula nyuwun sewu, golek kanca sing apik, yang disiplin, yang tidak melanggar peraturan pondok, kemudian yang istiqomah matlaah. Almar'u ala dini khalilihi. Uang wi tergantung agamane kancane. Nek kancane iki mang istiqomah jamaah, matlaah, murojaah, insyaallah sampean ketularan. Golek kanca sing apik ya Bal ya. Nggih. Nggih, duite kira-kira mang arep nggih apa? Nek oleh kok Gus Ikdan. Bantu dagangan ibu. Bantu dagangan ibu. Kabeh kok wene ibumu. Piro? Separo. Nggih. Tinggi modal kerjane ibu. Nggih. Ibumu rawuh. Oh, Rawuh ibumu malam hari ini hadir. terus. Oh, sambangan sebulan sekali mesti. Kadang mboten mesti sak wulan sekali, mboten mesti. Satu minggu kadang disambang. Siap. Ibumu nyeduki aku mbok. Nek ketarane keadaane piye ngono. Tapi aku seneng sampean mondok niki wis bener. Jos pinter, ngalim, muga-muga dadi wong alim. Nggih. Sepurane sing akeh lho Bal ya. Nek aku nyeluk garai kelingan karo ayahmu sepurane sing akeh. Nggih. Pun ngoten mawon. Ngapunten ingkang kathah. Nggih. Matur suwun kalih Mbah Yai kalih Bu Nyai. Atur suwun Abah, Bu. Ya Allah. Tulus banget nek nimbali Mbah Yai. Bah, Bu. Ya Allah, mulakno bejo-bejone awake dhewe, murabi ruhi. Jenengane duwe guru bejo-bejone. Laulal murabi ma'ruf turabi. Jikalau bukan karena seorang guru, kita tidak akan tahu siapa Tuhan kita. Masya Allah, nyun sewu, istimewa. Pon terbaik. Niki enten kategori santri putra terbaik.
Nama santri Ahmad Husnul Khuluq. Mungkin bisa berdiri saja Husnul Khuluq. Ada Fauzan Bayu Wahid. Terus ada Minan Aufa Ahmad. Wonten Firman Rizki Al-Adha. Wonten Wildan Ahsan Abrori. Wonten Usamah Asadul Haq. Usamah Asadul Haq. Terus nama santri, iki nama santri putri nggih Gus niki. Terbaik niki wonten Sinta Aziza. Wonten Ata Annida Ahmad. Ata Annida Ahmad. Wonten Indi Najma Millatina. Wonten Devita Nurhayati. Wonten Akila Fatin Fakhirah. Wonten Faikotus Silvia. Nah, niku santri-santri terbaik tak wacane. Terus iki ya enek daftar penerima apresiasi. Iki napa niki kategori spesial iki enek Mbah Yamat. Mbah Nyamat niki bagian pembangunan. Tepuk tangan buat Mbah Nyamat. Wonten Pak Ulum, ini dapur, seksi dapur, mugi-mugi sehat panjang umur. Wonten Pak Wahyu, ini bagian kebersihan. Wonten Isna, Pak Isna nggih. Mbak Isna, ini abdi dalem nih, Masya Allah. Miftahul Arif, Lurah Pondok Putra. Kategori, niku wow kategori spesial niku wow, kategori biasa. Kok enek kategori biasa bareng ya? Aska Lurah Pondok Putri. Haki kesehatan. Farhan Lutfi kesehatan. Ronaldo pembangunan. Ronaldo jenenge. Iki mesti enek kancane Randy Orton. Terus Yanwar pembantu umum Pak Yanwar. Ada. Oh Ronaldo, Masya Allah. Ronaldo ini ibunya Nasrani, Masya Allah. Ibunya Nasrani tapi Ronaldo mondok di sini. Tepuk tangan buat Ronaldo. Keren loh santri ini Mbah Yai Saipul. Enek pemain bal internasional bareng Mr. Ronaldo. Ya Allah, seneng aku tapi gimana. Wis, ngoten niku santri-santri mengke genji apresiasi pengurus. Goh bareng-bareng maca sholawat nariyah. Jenengan umure gen barokah, nek tholabul ilmi gen lancar, rezekine yo gen lancar. Mantun niku mau sholawat ashil. Sholawat ashil, nggih. Genae dhewe didone saka musibah, bala, fitnah dan sebagainya, namimah dan sebagainya. Terus mantun niku maca tasbih. Gen dirahmati Gusti Allah, mantun niku maca donga sapu jagat gen dikei kesaenan donya. Monggo sareng-sareng go. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina وحسن الخاتم
وقنا عذاب النار ربنا آتنا dan paringi kita sedaya kesaenan dunya akhirat ya وفي وقنا عذاب النار yang toto atine panjenengan sedaya monggo sareng-sareng nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dalu punika kita sedaya pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Jenengan getuni dosa-dosane panjenengan, jenengan nek nglanggar peraturan pondok, nek mboten manut kalih bayai, nek mboten manut kalih tiyang sepahe panjenengan, jenengan nek nglanggar kewajiban-kewajibanipun Allah Subhanahu wa taala nyan emut-emut sedaya nyan getuni. Mugi-mugi kita sedaya saged taubat tambah sae lan istiqomah takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ila